Leng-leng ramyaning kang yo ngeriwang condro katawangan sumo ing tias katuedan limut tabiatane ruce rem-reming Triyoma nawo kebunging yuang wi seso ora kok jeneng kami tambuh ning dasare pancen durung weruh. Iki ana piyai sepuh ingkang munggah ana ing Stinggil Binatarata negara Wirata. Mara gage sajarwa panjenenganmu ki sapa, Kyai? Aduh sinuwun. Kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami langkung rumiyin kalilan kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantuwa kunjuk. Dene paduka andangu dumateng jasad kula saking dusun Pajagalan nami kula pun Jagawalakas. Osik. Yen kowe ngaku wong Pejagalan jenengmu Jagawalakas tegese kowe bapake Jagal Bilawa pancen kados mekaten pedian. Ya jagat dewa Bathara ya jagat mangestungkara. Muga-muga anakmu Jagal Bilawa dawa umure merga Tripalungguhan iki nembe wae kraton Wirata ngrembug anane Jagal Bilawa. Mumpung Tripalungguhan iki Ki Walakas sowan ana ing Stinggil Binatarata negara Wirata, banjur aku tak mungsung kabar dina iki anakmu Bilawa nang endi. Kula mboten ngertos. Pokoke sak lebete sepi ngeten iki Bilawa niku teng alas mancing kalih bedili manuk. Kula mboten ngertos lan kula aturi kuninga nggih sinuwun yektosipun Jagal Bilawa menika anak kula pupon.